kok gene nyetil men ki. Kala-kala lunga pacaran karo bapak. Ya bapak ndi orane ngomong? Mau jare ning warung. Ya tapi nek meh metu pacaran ki, wane iki diirenge sik putih jeplokake koyo ngono ki lho. Iya toh. Enggak kesuwen. Ora aman wae. Aku nganggo iki lho. My Iwe hair coloring sampo iki 15 menit beres Iya. Ya wes ayo. Gas. Ngomen cantik. Cara nganggone yo gampang, garik tuang terus diusek-usek pas rambut isa garing. Tenang wae, sampo iki nganggo bahan alami saka ekstra kemiri. Dadine aman tur ora bakal ngrusak rambut. Nak wis rata tinggal tunggu 15 menit bar kuwi iki dibilas. Praktise ora mung jarine, apa meneh ana garansi uang kembali nek uane ora ilang. Gelo hasile. Gur 15 menit langsung minggat kabeh uane. Jan bener jari TikTok nek sampo iki iso gawe auto awet 6. Selain warna ireng isih ana warna liyane. Wis langsung wae check out mumpung lagi ana diskon. Nah, nak ngene kan wis cocok metu karo bapak. Makasih ya, Nduk. Ibu dadi luwih tambah 6. Pas men bapak teko. Nggih. Hati-hati, Bu. Sama-sama. Ayame anggar bengi-bengi nongkrong Nimis ning lincah ngarep omah. Biasanya ngene iki ning omah iki aku ngegeng mbek mbaknya mbek ibu bapak Dewi. Awak Dewi diare ning jero. Dik, Molly ra tau ketinggalan. Mol. Sini lihat sini Mol. Molly ki melunan kok. Sini lho. Dari ngimpo. Ting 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 bakso ning kono. Kandi. Bagaimana sih, Dik? Mie ayam. Alah, ngono kok kan. Mie kebiu Bu tapi Dik. Ngono kan pengen lemes kok ndi. Tambah Ibu. Tambah Ibu. Ibu tambah. Sing ngemangi aku mangan kan Ibu. Kan Ibu. Mau Ibu makan saiki tambah. Timbangane Piro? Ibu napa so Ibu nganu melokke nganu diet. Turun, Bu. Boleh Ibu ya bakal iso melek purun tapi ini iso nahan pura. Kan tetep maem, Bu, cuma porsinya dikurangi. Iya. Ayo nih. Ibu ini ki maem ya. Mari bisa maem. Oh kan Bu. Kok ngelilir ki lho. Klutik gue ada nih budi kok. Sayang, makan sayang. Menune dino iki lho, bakwan, jong telo, oblok-oblok tempe karo sambel korek. Bakwan andalan, bakwan dong telo. Sumpah enak banget. Ora ono sing nandingi masakane bojoku Dewi. Sambel korek, mimi sirup sederhana mawon tapi maem dereng bojo istimewa. Maem sendiri ya Mas Wawin. Senengane bojoku bak andong telo ambek sambel korek. Ya Allah. Udah berdoa. Nak, alhamdulillah. Mak merangel dah, gampang. Limo sambil mbek bakwan apa? Ambil ikut kecap rabet. Oh iya, lupa. Ibu mesti nyelek kok. Saking panasnya hawane lho, ibu sampai lunga saka omah tak takoni. Bu amene ngendi? Ameh golek hawa adem kene panas. Sangu sego buntelan karo sangu ngombe. Ya kok aku ditinggal saiki tak luru penak men ngadem dhewe aku ora dijiyek. Mesti nih gigi to bolo betah mula ket mau iki lho Ora ikhlas nek ibu dolan dhewe. Ke jen raumo nyoto tenan mlebu di saka ngendi belum mati kesuwen biye kok bengi lah biye
betah, mesti ngono kuwi. Alah. Boleh. Kayak malah promosi gubek bareng rek 24 jam. Iki wis diwuri Diego ki penting aja kepidak sing duwe juga. Polisi nek ngene lho. Kewadune ki ya Gusti. Ngono aku ditinggal ning omah dhewe ya, Dik. Aku mau ngomong. Aku arep lunga, Nduk. Ngono. Penake Padu. gubuk apa Mas? Gubuk asmara. Ya, iki dukune. Mas lagi pacaran ya? Aku mbek awakmu Mas. Ya. Cocok kuwi. Ana es dermajem bareng balik. Terus ana sing ngirim ku mau. Oh, asine itu rembug tuwanya. Oh, rembug tuwa. Rembug tuwa. Hasilnya ada melu ngono Mas. Ada ndak melu. Makanan kemoglo. Nggih. Sesuk gede dhewe rene. Iya, aku ngene Kak. Dino nak ngerti ki kok ta. Mora rene ya. Boleh adu minyak yo. Sekalian pamitan Ibu. Aku meh ngene nanti. Makeup nyambut dulu. Assalamualaikum. Ngono mau. Pamitan to. Tekan kene to. Kira Mas. Assalamualaikum. Dadah, Ibu sekarang pirang dino iki, pirang dino iki. Karo nek nginep ngono kok ya mesti ya ayahan iki ya. Wah, nak dolen mboten nginep mboten dolen. Yo kok dolen to? Yo dolen golek kerja. Iya. Hati-hati, paling lancar segini. Amin. Sehat ya. Yo, Ade. Ngake bareng selamat, lancar. Lancar, gangsat, rezekine. Dadah. Pinter apa? Iya, mato. Tapi nak bingung tetep. Nggih, Mak nggih. Semarang, Salatiga. Amin. Entuk blimbing bareng ke. Mak kok ngendi? Nek ndak mondok lho. Wes tuku, tapi sing duduk-dudukke bebeh kuwi wis pokoke di rumah Pipit. Dayuan dadi wong kopeng soalnya saya biasa metodolen. Bari saya golek kehangetan nang jajan soto. Iki ketemu anak wedok ya Allah, anak wedok kuru. Terakhir ketemu ki lemune gino-gino. Lek ndang kon ngopeni. Heeh, mbok yo gendang ana sing ngopeni ngono ki lho gen ra kerja ponang panting. Ana sing ngeki vitamin saka njaba saka jero ngono lho, Nduk. Vitamin T panas kok teh. Vitamin T panas apa? P. Oh, P. Sarapan wis. Ini tumbas buah ya wis. Itu wis dolanan adik ya wis iki ana strawberry. Saiki wis keluargen wayahe balik ning kamar bubuk meneh. Tak ning mergabu living kan hawane jak tunggu. Dadi cocok kanggo pasutri ngono ku lho. Mesake nek sing dhewe ngene iki turu dhewe mangan dhewe golek dhewe. Tolong info. Golek kebujan nek wedok. Info. Keri-keri nek. Sakune bumi nalika dolen delok iki. Tase gedhi mencep-mencep isine kaya ngene. Iki ana semir rambut saka Mak Iwi, ana parfum bisnis andalan iki tak stok gowo kabeh. Meneh bisa ono meneh. Siren era ora pernah ketinggalan. Tuing-tuing sing warna biru. Masih harus ngati si parfuman sih rawa penting wangi. Terus dari skincare saka Imoderma. Terus ono G2G lho. Ono saka Venora. Ono saka Fili. Iki kanggo perut gen ora strek mat nalika meteng iki. Sugar. Iki ono hand body saka Imoderma. Terus iki ono lambene iki mripat iki
mata pandang ngerti dhewe bumil angel turu tapi nek ra iso turu dipaido. Iki ana fashion wis saka Imoderma. Iki wek Pak Sugi, Gatsby. Karo kok Philip. Elip. Terus ana milk recipe yo nek staycation ini ki yo kudune dirawat, dilawiki sing wangi iki rasane ki manis. Terus iki andalan adik. Mari kita main bersama-sama. Iya, adik di HP. Dadi Nindi tetep digawa adik sedolangan HP. Ora sah wedi nek kahanan peteng. Mergo iki ana lampu. Wah. Iya. Kene iki multifungsi. Terus iki sana meneh iki. G2G karo Silent Era sing warna kuning. Pokoke kabeh digawa. Iki ana meneh apa ki? Hadiah labu. Terus iki. Roll. Jajanan. Iki. Ya Allah, bumil repot aja. Iki apa isinya? Sing mesti ana tisu ya, ana tisu. Iki jajanan Indomaret. Iki samene kayak apa? Kok oren-oren? Oh. Iki lho. Stok skincare Venora aku. Sak dek koplak akeh ra umum. Gelo meneh. Iki G2G sing ora pernah ketinggalan. Misalnya water mesti ki ngresiki rai. Siapa ya sing gelem iki ya? Siapa ya tak kek ya? Engko tak umumke. Wingi kan harus diumumke, engko tak umumke sing tenang. Terus tak pakai Venora lumayan gawe skincarean 2 sasi. Glowing. Dadi ayu. Terus pakai ning endi? Ning Merbabu Living. Lebih adem pol.